Bismillahirrahmanirrahim. Tadi saya ngaji sore, ngaji di sini cerita. Kila itu Imam Ahmad. Itu begitu mudah mereka iman sama Allah dan Rasul. Maka la yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim apa? Jarahu. Kalau kamu iman sama Allah dan Rasul, maka muliakan tetangga. Itu ada seorang ulama dipanggil tetangganya, ayo ke rumah saya. Setelah sampai, dah pulang saya tidak jadi butuh. Sampai di rumahnya dipanggil lagi. Ke situ lagi, dah pulang lagi saya sampai 3 kali. Itu si ulamanya senyum-senyum santai. Ketika pemuda tadi insaf dan minta maaf, kenapa Pak Ulama kamu kok tenang saja? Jawabannya enggak. Kata Rasulullah, saya disuruh hormat tetangga. Saya senang sekali bisa melakukan perintah Rasulullah. Jadi saya nurut kamu itu tidak ada urusannya dengan kamu, karena perintahnya Rasulullah. Nangis pemuda tadi. Kalau kita kan enggak, gengsi dong, gambar. Ini kan kita gayanya muni sunnah Rasul, tapi uteknya uji hadzun nafsi. Nah kalau kamu sudah gitu, tak daftar jadi wali. Mbah KPU-nya oleh nyetujui mbah kapan raro, tapi tak daftar. Saya ulang lagi ya. Jadi kamu harus terbiasa dengan kias yang diajarkan Quran ya. Jadi ketika bibijian jadi pohon besar, itu pun kamu katakan mungkin. Padahal ketika kamu katakan mungkin, kamu pun tidak ikut menumbuhkan bibijian jadi pohon asam yang besar. Itu menunjukkan kudrohnya Allah. Artinya sebetulnya kamu hidup semuanya itu hanya menyaksikan kudrohnya Allah tanpa kamu memberi kontribusi. Kenapa kamu yang menentukan mau hal dan tidak mau hal? Harusnya mau taslim menyerahkan diri nak kabeh mau nyakseni kekuasaane Allah. Lha iku sing dimaksud Quran apa ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Alam raya dibikin variasi kayak gini, mau tujuannya Allah supaya kalian menyaksikan kemampuannya Allah. Ini jelas ya. Makanya ketika pangeran, ketika bumi yang sudah mati tak hidupkan dengan hujan, begitulah kadzalikan nusyur. Ya kira-kira seperti itu proses sesuatu yang mati menjadi hidup lagi. Coba biji, misalnya biji apa? Biji kurma atau biji kacang atau biji apa? Kamu simpan di rumah bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun. Tentu ini berstatus biji yang mati. Kamu tanam di tanah, kamu kasih air, kemudian menjadi hidup. Menjadi hidup, rindang. Ya sudah, itu kan berarti Allah bisa menggerakkan dari sesuatu yang mati. Begitu juga telur, sesuatu yang mati. Tapi kalau kamu bilang, tapi di dalamnya itu ada zat-zat yang hidup, itu pun tidak kamu yang mencipta. Susah ya, apa sih ngakoni nak iku kudrohe Allah. Lah anak kowe ngakoni kowe gak mampu kemudian iku kudrohe Allah, tentu kematian kita setelah mati pun dalam kudrohnya bisa bangkit lagi. Makanya Allah menutup gadzalikan nusyur. Begitulah. Begitu juga menyangkut umur. Kalau kamu dijaya harusnya kamu minta dong ndak mati terus. Nyatanya kamu mati. Makanya Allah pernah dukoi falola in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Kalau kamu merasa dijaya sebagai manusia, coba ketika nyawa kamu di kerongkongan, kembalikan lagi ke tubuh kamu. Nyatanya tidak bisa. Ternyata kita hanya objek. Umur panjang ya karena dikasih Allah, umur pendek ya karena dikasih Allah. Dengan terlatih begini maka kita mudah sujud sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu harus dilatih terus sebagai seorang mukmin. Jika kita hidup di negara apa saja, kondisi apa saja itu rileks. Karena semuanya itu karena kekuasaannya. Meskipun kita tentu bernegara yang baik, ya kita ikut pilpres, ikut pileg, ya normal lah. Bertetangga yang baik, apa saja yang baik. Tapi semuanya itu kita menjaga konstitusinya Allah. Sampai mbek tangga senane masjid ben enak. Bojo tiga imangan ben ra kecewa mbek kowe, nek ra kecewa kok gelem sujud bareng. Anak kita rawat supaya mereka jadi generasi penerus sujud, penerus rukuk. Terus begitu jadi orientasi. Nah, itu kalau sudah seperti itu namanya al ulama warasatul anbiya. Emangnya Nabi mewarisi kita apa coba? Cara kita sujud, cara kita rukuk. Coba Quran kalau ngendikan warka'u ma'ar rakiin. Balillah fa'bud wakum minasakin. Tapi tahu-tahu ada generasi muslim yang cacane iku mapan. Karena ngono ora usah Islam, PKI ya kepengin mapan, komunis ya kepengin mapan. Lonte nganti dadi lonte ya kepengin mapan, copet nganti dadi copet ya kepengin mapan, bajingan nganti dadi bajingan ya kepengin mapan. Karena kepengin mapan ora kudu wong saleh, wong fasik pun kepengin. Nah, bener bedane apa nggo jalalan kok cita-citane mau kepengin mapan. Itu kan cita-cita sing gak perlu wong nggo jalalan, wong fasik kok ya. Mana cari Imam Ghazali nak gejol-gejolokan. Kamu jangan bangga nikmat yang yastariku ma'akal bahai.
Itu satu nikmat sing kewan duwe. Misale kowe seneng mangan akeh, fal jamus aksaru aklan. Jamus iku angane luwih akeh. Terus nek kowe seneng kumpul kebo, kumpul wong wedok akeh, fal kirdu aksaru wikoan. Kethek iku kuwate jimak luwih kuat. Pitik luwih kuat. Imam Ghazali gosok satu kenikmatan sing mustarok benal ukola wa benal ghairil ukola. Tapi nek nikmate sujud ora iso kethek sujud suwi-suwi ora iso. Spesial napa? Spesial. Kula suwun makanya Imam Sinten Sayyidina Umar tadi sampai seperti itu. Ketika dia ditusuk sama seseorang, dia tanya pertama, yang nusuk saya siapa? Orang Majusi ya Amirul Mukminin. Alhamdulillah alladzi ja'ala maniyati biyadi rajulin lam yasjud laka sajdah yuhajuni biya yaumal qiyamah. Jadi itu penting. Artinya satu sujud pun sudah menjadikan kita berhak masuk nopo. Ya tentu yang ikhlas. Nah ukurannya ikhlas itu gimana? Ya pokoknya sujud. Ada kepen mlebu swarga ya rapati ikhlas. Kepen dadi wali ya ora ikhlas. Terus piye? Ya ora ono carane, ikhlas ora usah cara. Mau ikhlas maknane murni, nek ono carane malah ora. Nah, jadi mau ora sudah daftar wali, kena kepen sujud dadi wali ya ora ikhlas. Kemudian dadi wali terkenal terus sing sowan akeh, salam tempel akeh tambah ra ikhlas. Lan cara gejlekane bapak kula, bapak kula nate kula tangkoti. Ada orang tertentu kok terkenal wali, terkenal sekali orangnya. Terus tak tanya bapak jenengan mboten kepengin dadi wali seperti itu. Jawabe bapak lucu. Dadine wali kepengin enggak disayang pangeran, tapi dadi koyo iku ora kepengin. Lah kok saged? Lah wis dadi gula dadi salam tempel. Engko nang opahe mau ikut tok. Saking ikhlasnya bapak saya. Sekarang seseorang jadi terkenal, kadang kan terus dikonversi orang sowan ngasih. Jadi bapak. Lah nek dadine donya ngono tok ora kepengin. Cina duwe akeh. Tapi nak dadine wali mergo disayang pangeran aku kepengin. Tapi nak terusane mulya niku gak kepengin. Maksudnya gak kepengin gak boleh jadi oren. Aku yang manusia sih kadang yo kepengin wah dadi kiai top. Maksudnya metu ke mobil tipe apa, wong wali, sono sing tiba-tibaan seru no. Tapi kan kerennya apa dicoba sih. Cucuk aduh stop. Serah keren hisabe akeh. Maksud kula niku saya tetap senang ada kiai terhormat itu sangat senang. Cuma jangan semua ulama seperti itu. Nanti ono wong kepen dadi ulama saja karena nilai-nilai ya gimana enak dadi kiai. Saya itu yang enggak suka itu. Maksudnya enggak suka kalau ada orang seperti itu. Makanya maksudnya generasi yang melihatnya seperti itu. Tapi kira usah gedeng. Misalnya ulama kaya kula kabeh terus gak keren, terus akhirnya ono wong kepen dadi ulama. Mereka dadi ulama itu mau kancane rugen, kok Gus Bae itu mau kancane rugen. Entuk apa? Iku terserah generasi ulama itu salahne pangeran. Mana sing mulya nggih monggo, sing kaya kula nggih monggo. Biasa mawon kula teng donya. Ora oleh sing kaya kowe mau, kepen dadi wali ora jelas, alamate ora jelas, kriteriane napa? Ora jelas. Tapi ora jelas iki barokah. Barokah ora jelas iku dadi ikhlas. Nggih, ora jelas iku napa? Jadi kula suwun nggih. Pokoknya kula suwun sangat. Apa yang kita lihat itu seringnya menjadi kita bodoh tadi. Kita melihat teh karena fokus menjadi menterlantarkan apa? Anak-anak sampai jatuh. Sama kita melihat dunia lain berlebihan sampai enggak ngerti pentingnya akhirat sebut al-kumut takatsur. Kamu disibukkan memperbanyak urusan dunyawi dan sibuk kamu itu hatta zurtumul maqabir sampai mbok go matek gampangane terjemahan bebas iki. Mak pangeran apian dibasano halus sampai kowe teko ning kuburan terus kala saufa ta'lam. Tapi kamu nanti tahu apa yang penting zaman kamu di dunia. Setelah kamu tahu ternyata kenangan terbaik di dunia adalah saat kita sujud, saat kita munajat, saat kita ngekei yatim piatu, saat kita mulang, saat kita berbuat baik. Tapi nak ngertimu itu terlambat setelah di akhirat, pas dia ngerti latarawunnal jahim, pas wae mlebu neraka. Makanya harus ngerti dari sekarang. Makanya Allah sering ngendikan ilamu annamal hayatud dunya laibun, itu dingertikan sekarang. Karena kalau ngertinya sekarang insya Allah tidak terlambat. Tapi kalau ngertinya nanti pas ngerti pas latarawunnal jahim, pas ngerti pas wae mlebu neraka. Itu yang kita ndak ingin. Pun kula terusno. Wa ma yastawilan ora padha apa al-barani apa segara loro. Manane dua mata air atau dua air, dua kelompok air, dua bahran ora kudu segara, pokoke dua jenis napa? Air. Cara bahasa Arab disebut napa? Bahr. Hada utawi iki adbun. Iku banget
napa asbun banget taware no. Nah cara mriki napa? Taware. Furatun kang banget manise atau banget enake. Sadidul udhubah itu banget manise. Air yang murni yang mineral itu kan ada manis-manisnya memang napa. Dadi wong Arab nak darani ya memang agak apa? Manis. Saihun tero ingkang glender apa sarubu ngombe iki lama, surbu. Diombe ya enak glender. Tapi wahada utawi jenis air sing liya iku milkhonikus asin ujadun terbanget asine. Sadidul maluha, muluha itu banget napa? Asin. Wis diombe ra enak wasin terus ning tenggorokan wis ra enak. Ya begitu juga otak manusia, ono sing cara berpikir itu enak terus nyaman. Ada yang cara berpikir wis bulat napa? Bulat. Ngomong wis profesor, wis doktor, wis kecelok kiai mubalek. Uang itu penting, duit. Uang penting mangger wong gak ya roh. Bocah cilik nganti nangis njaluk dhuwit mergo ngerti nak dhuwit iku penting. Aneh-aneh. Copet nganti nyopet mergo ngerti nak dhuwit iku. Penting profesor wis kiai ngomong dhuwit penting waduh bar usah profesor wis ora dul. Aneh-aneh. Ini terlalu mulai jogeman mending ngono. Cuman wis muni dhuwit iku penting sembrono. Biasa wae. Ngono malu tambah mboten penting Gus, penting banget aku tahu. Pasti ngomong ngono biasa wae. Ya pancen tenan dhuwit kuwi penting biasa ora usah bawa ngomong. Wis ora agar wong. Sembrono. Maksud kula latih lah ngomong yang penting fid dunya wal akhirah, ngomong sesuatu yang manfaat kita fid dunya napa wal akhirah. Ya misalnya wau sujud, taat, ngakoni kebaikan. Lalu kula pernah ditanya, Gus menurut kacamata agama kalau seperti jenengan suka Papua bagian dari Indonesia alasannya apa? Ya karena Papua itu ardu wa buminya Allah, sehingga kalau bagian dari Indonesia kalau kita sujud di sana gampang, masuk ke sana tanpa imigrasi, dan kita suka di sana bebas bagian dari Indonesia bisa sujud bisa ya sudah. Kalau saya ditanya, boleh gak Gus mahasiswa kita sekolah di Jerman? Menurut saya boleh, baik saja. Jerman juga buminya Allah. Kalau ada orang Muslim di sana, semua buminya Allah biar ada yang sujud. Ya sudah gitu saja. Kita sebagai kiai ngomongnya, gak usah kiai malah ngomong biar maju, setelah maju menguasai itu, itu sih ngomong ben menteri, kiai rasa ngomong ngono, paham ya? Nah kadang kiai ini malah ngomong ngono, kan jadi menteri, rasa jadi kiai, paham? Mana aneh, biar menguasai perdagangan internasional, ya kan jadi menteri keuangan, rasa jadi, ya enak aja nabi, ulama itu harus satu nabi, nak dulu dunia ngono, al bilad biladua wal ibadua, fae nama asob takhiran faakim, ya jengnya negara kabeh pangeran, kabeh bumi pangeran. Kowe ning diwe anggere iso nglakoni apik ya lakoni iku nabi. Ulama warasatul ulama kok melok ngomong penting kita ada yang di Cina di Jerman supaya punya komunitas internasional. Iku sing ngomong ben menteri luar negeri, ora usah melok ngomong. Nah, ngomong ngono tak PHK dadi kiai langsung dadi menteri. Aneh-aneh. Jadi kiai ben ngomong ala apa? Kiai. Jadi gak masalah cara kula apa al bilad biladu wal ibad Baitu wa fae nama asob takhiran faakim. Kabeh bumi wae pangeran, kabeh kawula ya kawulane pangeran. Di mana saja Anda mendapat keberkahan bumi itu, ya kamu silahkan tempat di situ. Ya tentu keberkahan menurut Allah adalah kita bisa sujud, bisa melakukan ibadah, bisa melakukan syiar napa? Islam. Ya sudah faakim kata Nabi ya, enggak apa-apa kamu apa? Di situ. Makanya dulu Azerbaijan itu kan ya negara non muslim. Uzbek ya banyak, tapi era Umar sudah banyak sahabat yang di situ. Sampai klimaknya akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Bukhari, itu lahir di mana? Uzbek. Dulu ikut wilayah mana? Uni Soviet. Ya karena ya banyak ceknya itu dulu dihuni ulama-ulama. Ketika dikooptasi Uni Soviet sampai 100 tahun, benih-benih keulamaan, hujah-hujah keulamaan masih tersisa. Sehingga ketika Uni Soviet pecah, mereka langsung menjadi negara apa? Islam, karena keislamannya tertanam di hati. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Jadi akidah kalau sudah mantap kayak gitu dikooptasi Uni Soviet tetap menjadi apa? Islam. Akhirnya ceknya Uzbek tetap jadi negara apa? Islam. Makanya saya pesan didik anak itu pakai sibghah. Pakai apa? Sibghah. Sehingga dengan dunia yang seperti ini anak-anak kita tetap jadi muslim yang baik, mukmin yang baik, karena dilatih apa? Dengan sibghatullah wa man ahsanu minallahi sip. Yo jaman mbok ajari materi. Engko wis roh dhewe, materi ku ora usah mbok warai, bocah roh dhewe.
Nah, HP ku penting, sepeda motor malah bapake sing ngajari. Waduh, matene wong. Ora usah diajari ya roh dhewe. Pemene turunanmu tambah roh. Wong gene wis gen gak trimo roh alim kan. Wa min kullin lan sange saben-saben suci min huma saking ma'aini to bakhreni tak kulo namangan sira kabeh. Lahman ing daging torian kang seger. Wa te lahmu tori ku asama ku iwa. Jadi Allah sebagai Tuhan pun ngelingno nek manusia butuh makan, butuh perhiasan ya dikasih sama Allah. Tapi semuanya tujuannya agar bisa ibadah ning Allah Subhanahu wa taala. Wa tastakhrijuna lan ngetokno sira kabeh minal milki saking sing asin. Wa kilalon didhawuhna min huma saking sing asin lan ora sing asin. Ai minal adbil furat lan minal milhi. Allah ngetokno khilyatan ing perhiasan. Allah juga membolehkan talbasuna kang nganggo sira kabeh ing khilyah. Ya ta'al khilyah wa alulu misalnya mutiara wal marjanu lan batu mulia marjan. Jadi Allah sebagai Tuhan yang membolehkan kita pakai perhiasan. Ya tentu sesuai syariat Islam, kalau lelaki enggak boleh pakai apa? Nah, akhirnya nganggo hakik marjan. Kayak dukun ae. Kok wedi gedhe ya ben wis hakik. Ya duwe ora apa-apa. Nek menawa sing percaya dadi dukun sing seru no. Wa tara lan ningali sira tubsiru tegese ningali sira alfulka ing prahu ai sufuna tegese pira-pira prahu fi ing dalam saben-saben suci. Ai fi kullin ing dalam saben-saben suci min huma saking bakhra ini. Kowe ningali prahu mawa khira khale iso sing membelah lautan. Tamkhurul ma tegese iso membelah apa sufun alma ing banyu. Tasukkuhu tegese membelah apa sufun hu ing mak bijariha. Kelawan mlakune sufun fi ing dalem mak mubilatan khale menghadap. Wa mudbiratan khale membelakang. Diri khen kelan angin wahidatin yang sih. Saking kudroy Allah. Masih saiki pakai mesin prakteknya juga melibatkan udara, melibatkan oksigen. Mesin tanpa oksigen ya ora iso urip. Semuanya itu pakai rih, pakai kekuatan apa? Misalnya mesinnya canggih lah, terus sirkulasi anginnya rusak ya rusak tetep Allah kabeh sing ngatur. Ditap tahu supaya golek sira kabeh tatlubu tekse golek sira kabeh. Min fadli sange anugerah Allah. Kue golek misalnya bitijaroti klan nglakoni perdagangan. Dibikin perahu kapal lintas negara supaya perdagangan menjadi lancar. Tapi nomor siji mungkin wala alakum tashkurun. Setelah semua itu lancar wala alakum lan menono sira kabeh iku tashkurun iso dadi syukur sira kabeh. Nyukuri Allah ing Allah la dalika ing atase mengkono-mengkono nikmat. Yuli jung lebokno sapa wa ta'ala khiru sing lebokno sapa wa la ing bumi finaring dalem rino. Kadang jatah malam sebagian kecil dikasihkan rino, berarti rinane menjadi lebih panjang. Faizi itu mengko tambah apa nahar. Wa yuliju lan lebono sapa taala an-nahara ing rino, yudkhiru sing lebono sapa wa ing nahar fil laili ing dalem bengi. Faizi itu mengko tambah apa lail. Wa sakhara lan ngatur sapa wa taala asyamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Ya sama misalnya gini. Kanjeng Nabi ana gerhana, iku saking takutnya itu salat gerhana. Ketika ditanya kenapa engkau begitu takut ya Rasulullah, karena matahari ini bisa diatur gak sesuai rutinnya. Aku kan gak saking kesuwaine ndablek. Angger seringe ngresuk ora wetan. Engko sore aneh. Memangnya rutinitas ini yang ngatur Anda. Saya ulang lagi ya. Matahari kalau pagi dari mana? Timur. Kalau sore ke barat. Rutinitas ini kan ndak kamu yang ngatur. Harusnya kamu takut dong dengan kemungkinan matahari wis ngambek. Sehingga wong mukmin iku mestine ora tenang iso wae wong ra melok ngatur kok pede. Kaya hidup itu baik-baik. Jajaning bumi ya tenang ae kok baik. Wong ora melok ngatur tenange bumi kok kowe tenang-tenang. Kowe ora melok ngatur. Itu ibarat kowe numpak mobil ora melok nyupir terus kowe amen turu wae. Ngerti-ngerti ditawabrakno. Nah kita ini kan gak melok ngatur bumi, harusnya ada ketakutan. Mulane Allah sering gojlok kawulane kabeh aamintum manfis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Mbok yo kowe mikir manggon bumi ku iso wae bumi ujug-ujug tak gawe melumer, likuifaksi. Jadi dari awal Allah nganggep bumi potensi tamur terlikuifaksi. Tapi kan manggon bumi ya tenang. Bayangno di omah apik bojo ayu, bayangno kok garasine ning kene, ruang tamu niku utek wis ngono. Gak ngerti bumi buasan mbek kowe ora tau mbok pikir. Tapi Allah ngelingno, kowe apa ngrasa aman ning donya ayakhsifa bikumul bumi ditenggelamno fa idza hiya tamur ngalami likuifaksi. Tapi kowe makom ora ngono ya, tapi apik dablek ngene iki dadi urip penak dadi. Kita itu sok jungkasan dasinan bariku ngantor kok sing penak. Wong ra roh iku penak cara wis penak. Aku ya seneng wong ra roh iku seneng dadi kok penak urip. Kok sing kiai ya sing ngono.
Wae politik satu pengaruh mbah kono. Ben kono. Ben mati bareng berarti sing bener. Jadi mlebu neraka lho. Gak enak. Wala alakum les kabeh digawe penting sing syukur ya. Gak apa-apa kedasinan mlete lak sing penting apa? Syukur. Takoki apa ning ndi golek syukur ngono. Tapi ya lucu dosen takoki mending ngono ya lucu. Jadi sok suci. Terus piye? Golek dhuwit. Keren apa dadi profesor mbak golek dhuwit. Ya wong-wong ora profesor ya golek dhuwit. Berarti kan padha. Sing bener jawab piye? Ya ora jawab. Kok cara digoblok. Iya, biasa. Masa jawab biasa wae. Ketoke ora ana ine blas. Terus kulun pokoke kabeh wala alakum napa? Tashkurun. Jadi Kanjeng Nabi ana gerhana itu takut sampai sholat gerhana ketika ditanya saya ini takut kalau matahari dalam rencana Tuhan yang lain. Jadi meskipun sekarang rutin matahari dari timur ke barat, kemudian gerhana pun bisa dihitung secara ilmu astronomi. Kapan gerhana kalau matahari dan rembulan segaris gini-gini. Meskipun itu semua bisa dianalisis secara ilmu, tetap sing gawe ora kuwe. Nah sing gawe ra kuwe bisa saja ada kekuatan yaitu tentu dalam Islam disebut Allah yang menghancurkan dan kamu tidak tahu. Disebut amin tumman fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya. Kemudian bumi ini melumer, ngalami likuifaksi. Ya, makanya bumi juga gitu, misalnya air selama ini baik-baik saja. Kata Allah, ketika Allah murka dan kemudian mata air dihilangkan, fama ya'tikum bima'im qul ara'aitum in asbaha ma'ukum khauram fama ya'tikum bima'im. Meskipun sekarang rutin kita bisa minum air segar-segar, kita pun harus membayangkan bisa saja Allah menarik kemudian air itu hilang. Oh, rakyat atau mikir. Bar ngombe glegeken, bergegeken rokok. Bar untuk duit maklaran politik, iso sure pengono. Jago menang syukuran orang gremeng wis ngono. Jare malaikat-malaikat ya Allah. Rom Allah iku kapan dul ngene. Tapi Allah Rahman Rahim niku kok do urip ngono. Muga-muga disepuro pengiran. Pokoknya eling semuanya ngandel kula, semuanya latihan eling pengiran. So uzkuru wa dzikran apa? Kasira eling pengiran sing akeh. Wa sakhkhara lan ngatur sapa wa taala samsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Kulun te saben-saben siji minima sange samas lan qamar. Iku yajri iku lumaku apa kulun fi falaki ing dalam putarane kulun to ing dalam galaksine kulun to ing dalam cakrawalane kulun. Li ajalin krana mangsa musaman kang wis ditentokno. Misale yaumul kiamah tegese dina kiamat. Jadi matahari dan rembulan itu memang punya siklus dan ketentuannya nanti sampai hari kiamat. Maksudnya Allah sendiri yang tahu kapan diakhiri. Justru kita tidak tahu itu menjadi hati-hati karena semua di luar kendali kita. Semua di luar kendali kita. Setidaknya kita syukur karena sekarang baik-baik saja. Itu disebut innallaha yumsikus samawati wal arda an tazula. Terus sebutin walain zalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Allah yang mengatur sistem langit dan bumi supaya tidak bergeser dan kemudian menjadi kekacau. Nah sekarang alhamdulillah semuanya baik-baik saja. Jadi kabeh dielingno Allah wala allakum tashkurun. Dzalikum taidat sing nentokno mengkono kabeh sing ngatur langit bumi rembulan kabeh iku Allah, iku zat sing jenenge Allah yaiku Rabbukum pangeran sira kabeh sing rumat kowe kabeh lahu kang iwu tetep kepada Allah al mulku te kerajaan. Jadi dunia dalam genggaman Allah, ndak dalam genggaman manusia. Makanya konflik pemimpin biasa wae ora usah sepaneng. Tetep dunia dalam kendali Allah. Waladina uta wong akeh tatuna kang njaluk sira kabeh tak buduna sing nyembah sira kabeh min duni sang liyane Allah khairi tilane Allah wa hum tawi liyane Allah iku alas nam misale pira-pira berhala iku mayam liku ora iso miliki sapa kabeh mingkit miren saking sak sidike kulite kurma elafa fatinawati tegese kulit arine kurma soe cilik lah kitmir anane kurma dia iki ono nak maneh lugute apa iku lho lugute sawi kaya kuno maknane lugute sawi ono semaknane apa biji sawi pokoke cilik napa apa cuma maknane partikel nuklir kaya gaul kiai pokoke gaul ya ora oleh pokoke cilik sementing apa intat ulamun ngajak sira hum ing asnam layas mauduakum brolo-brolo mbok jaluki donga ya ora krungu walau sami umpama krungu fardhan ing dalam paharilane utawa pengandiane ya mastajabul aku umpama krungu ora iso nyembah
dani ema aja hukum tegese ora nyembadani sapa berhala kumen sira kabeh wa yaumil kiamat ing dina kiamat yakfuruna ngafiri sira kabeh bisirikikum lan sirik-sirik sira kabeh bi isrokikum tegese kelawan sirike sira kabeh ya ing para berhala ma Allah ya tabaruna tegese lebaran sapa ngake mingkum sangi sira kabeh ya tabaruna tegese lebaran sapa asnam utawa wong-wong sing dianggap asnam mingkum sangi sira kabeh wa min ibadatikum lan sange oleh nyembah sira kabeh ya ing kabeh. Maksudnya kamu mendewakan hal-hal tertentu di dunia, pada akhirnya di akhirat kan itu hilang semua. Wah, kamu hanya bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa saiki bergantung dengan sesuatu yang pasti tidak abadi, sing abadi namung Allah Subhanahu wa taala. Wala yunabbiuka lan ora iso nerangno ka ing sira. Dengan keterangan sebaik ini, sapa mislu khabirin sapa sepadane zat sing bijak. Maksudnya kamu tidak akan mendapat keterangan sebaik ini sebaik keterangan saking Allah Subhanahu wa taala zat sing maha napa bijak wala yunabbi ulan ora iso nyritani detail ora iso nyritani hebat ka ing sira bi ahwalid daran sapa misu khabiran sapa kaya critane zat sing maha bijak maksudnya mana bebasin apa kamu tidak akan mendapat cerita sebaik ini sedetail ini sehak ini senyata ini sedetail cerita sing diutarana Allah Subhanahu wa taala manane sing tengene Al-Qur'anul Karim mislu khabirin sepadane zat sing maha bijak alimin tegese zat sing pak mirsani wa wati al khabiri Allah Subhanahu wa taala ya